nomor apa? Yo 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 yo. Dino lagi. Kali ini kita bakal kemana lagi? Sumber 8. Nggone wong suki-suki neng kono. Tempat bersembunyinya para lesing. Lek kowe miskin. Ojo deh, ojo. Ojo tular rono. Lebune bayar. Tar review tenan iki. Yes, langsung ae. Iki wis teko nek warung. Warunge Sumber Delopo. Sumber Delopo. Jajal iki aku pesen kira-kira paling lo mancing. Alhamdulillah sehat. Paling murah mungkin apa? Gak apa? Murah bang? Paling murah, pesen minuman paling murah. Mari mas paling murah. Mari mas. Mari mas. Ya wes, pesen. Saya nganggur aku mbak. Kau Dicil, apa pun di. Di lo. Iki arep tak review warunge Mbak Erna. Erna. Warung paling berlopo ya. Kira-kira rasane enak lah ya. Ini paling murah. Kira margin 500. 2000. Biasane mlebune mbayare 2000. Tapi iki mang gratis jane wong. Jane kene iki nggone ndelik para supir. Ga enak ya. Jajalan lah. Jajalan. Enak. Jajal sih ya. Enak. Enak pol. Bakule. Kayno. Ngene nggone ndelik-ndelik leasing sing ngeroso awakmu cek miskin, beban orang tua. Dolan ora ini. Dolan ora ini. Wajib, wajib. Gone cah main FF, cah bocil-bocil. Dolan gak usah nang kafe ning kene sagi. Wis adus kali. Oke, okay, oke, okay, kali guys. Dan iso enak pemandangan Mbak Erna kayaknya. Pokoknya nggone pojokan dhewe sing kidul. Pokoknya begitu pintu masuk mlebu bleng kene, pojokan ya. Ojo lali. Ya wis ngono ae review kali ini. Semoga gak bermanfaat. Jangan di-subscribe. Karena subscribe itu gratis. Ini ya, dislike ya. Dislike ya. Dislike gak bermutu. Rutu. Wes ngono ae. Nanti yuk, atuh toh. Belum mau lek barang. Ya karena iki, es. Sin repot aku hancur. Hancur.